Sruwegep buka terus diingeti tak ora dikapak-kapakne. Mangga Pak Sugeng. Mangga. Saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun. Yo Mbak Eka. Mas Yuda, piye wah jan bapak-bapak hebat. Boyo lali kok le padane. Sampai cara dilomba, jurine bingung. Bingung. Bingung sae kabeh. Wong biasane nek ajar kuwi metu tulisane mlaku. Oh nggih. Heeh, lha kene nek tulisane mlaku dadi ya bingung. Oh, kok karo dibisiki mboten apa ya. Nggih, nggih. Oh. Bar iki irama seger anu Mbak Dini rene sik nyedaki Mbak Eka. Ayo ngewangi Mbak Eka rono. Monggo. Monggo, Bapak. Sinten? Anu Mongko kang mas kaputan irama seger yo. Bapak kalau bareng Mbak Dini, Mbak Eka, yo. Lanjut, maka Mangkane rasaku Rasane tanti satino Juta atas setiamu Pertengahnya diwalan dadaku terima kasih Mas Nun. Nggih.
Monggo tasih wonten ingkang